Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbaya, awake dhewe iki mancing lur, mancing karo toblok ki lur. Ning ndi ki? Ning kali e. Kali ora ning Dumberbos ae. Piye? Ayo wani ora dhewe. Takok sik. Soalnya tim tekek iki seru-seru. Lah yo tim tekek. Menurut oke ora apa-apa. Ngono ya? Ya. Wis dadi iki arep ndek tim tekek sak takok. Ya, oleh ora. Ora oleh ya. Yo. Kanggo pancing. Wis iki pancing ra ono. Ayo Ya, karo. Iki pancingen kek kene kabeh. apa iki kok. Nah, lur. Iki karo toblok lur. Bos kali ini bos aku lur dia bar cerai pemain iya piye blok iki piye Ora ki arep melok gabung. tim tekek oleh ora ngono lho. Opo kok iso melok gabung iki lho. Ora mampu e. Oh. Sarapan opo ae? KTK. Surat kelakuan baik. Ya. Terus yo cacah kan biyen ki apa iki? Golek apa KTA Gun? Apa golek apa nek? KTA. KTA iki masa mau gak gampang. Gampang rintane oke. Lah lho. Pecah loro melok tim tekek. Caloro. Lah nyapa pengen melok tim tekek. Seru soalnya. Seru ya. Seru ya. Wis diospek Gun. Ning ndi kene apa ning ndi ning Gur kok Gun. Kudu melewati ospek. Ospek ki cara anu apa jenenge? Tes orientasi. Kalau jabatan tentara itu kudu dilatih sih. Wah, kuwi lho. Ajar yo. Ya kuwi lho, bugeng lho. Dasi ta bareng ngono kok, dak wis sukses titik. Yo. Lho ngene aku. Kowe tok ngono. Karki pin. Kamerane pin. Yo. Lho cewangkeme Win kamerane Win. Yo. Gak ngene. Pin. Jadi bukan aku ki oleh apa gak oleh ya Gun. Jadi gak menak awake dhewe. Jadi kowe iso ora manut tasaki dalam arti kongkon apa arep tasaki nak lulus apa ora ngono lho. Nak masuk ya masuk, nak gak masuk ya gak masuk. Syaratnya itu lho. Jauh teko awet kokono sik, teko apa sik? Ayo gek. Wedak to moro to takok Barang. bareng. Gentenan engko wedik anu kono apa sik? Ditas wis ditas. Takok. Ronsik. Giran. Duh wedak to. Pancingmu salehno. Iya, Geng. Oleh ora apa. Oh, tegak. Bang. Takoki piye to? Agar melu Lah kita tes ya iki. Mana matamu? Matamu mana matamu? Matamu mana? Loh, Kipin kok doblok to. Up 2 kali. Kita 5 kali. Push up sih. Push up manut. Di syaratnya ngono kuwi. Tadi kene. Lho, toblok piye to? Kowe pengen melak tim ora to? Iya melak ya. Lho. Ya gebuk kok. Wah. Wes sikile. Kuat kete mlebu tak iku. Di, kawan. Iya, Dok. Menurutmu kon Menurutku ya kan ki pamanu di apa? Apa Pak Dene kae? Orientasi. Ya, we orientasi. Ya tes pamanu tes kelayaan. Soalnya kita tahan banteng kan. Ora dibanting. Kok jajal di banteng kuwi ya? ya juga guyu iki piye? Ya Siap. siap. Siap lho, apa to kok tangan siap piye to? Tekan kanan, gerak. Lencang kanan ora ero ki piye to? Wes, imperan kabeh gue nih, imperan.
Jadi sitok-sitok. Hmm. Sitok pertama yo. Apa push up yo push up. Ya push up. Push up nih. Oh, 15 lho. 15. Cilik terus bisa gede toh. 15 Min. Ayo. Aduh, wong loro kok malah. Kok isar melok tim tekek. Iya. Tangan akeh yo. Ya ndak bisa nih. Piro ki? 15 toh. 15. Yo yo toh. Persyaratan ya. Ayo kowe Pita kok peng 15 dikit. Pendidikan ini gak gampang. Gak gampang win ya. 3, 4. Begitu dhewe to bin ngitung kok keliru. Bareng apa to ben tak siswi. Gak apa-apa. Nah, ngono Biar cara tentara yo. Heeh. Nah, ganti Ropi. Aku kari dhewe. Nanggu. Hapus up tok nih. Wes, Saya dengan ketahanan fisik. ketahanan fisik. Sulup ya, sulup. Sulup. Kene to. Kuwi lo sing isar kalau. Isar lho, sulup. Oke lho. Ndang. Gaya. Ganjal kok ben tak lup to. Ya udah setok, udah setok. Nek wayahe ketuane malah ngeri minggu. Udah Bro. Ayo to, Ndang. Udah setok. Ndak setok gak apa ning kono. Gak. Amin. Ayo kok bro. Wah aku iya maksudnya kowe iki tak terne. Kowe iki tak terus itu. Yo, kowe iki ndang mlaku, Blok. Genti-genten ya, oh ya. Jere dipetuyuh. Gente-genten. Goblok benek lho. Jangan fisik kok iki kok. Piye to, Blok, Be? Aja ambekan ning jero banyu kuwi kok ambekan. Goblok dino. Blok kene bisa. Bareng toh, bareng. Blok sini ben gak akeh. Padahal tok nek gak apa. Iku yo tok gede. Ora. Udah tambah rene kok. Jane iki resik ki sumber. Sumber kok gunung kok. Wes, yo. Udah bro, udah ambil posisi. Nek rong Pirang menit. Targetnya pirang menit, Bun. Menit. Kan ya. oh, luwage lho to, Blok. Gak lulus iki. Kaget den. Goblok. Apa goblok? Hero mlebu ke banyu kok. Ora lagi. Aku ngabase gundul pagi. Soalnya aktivitasnya Tata kan neng banyuan. Wes iki kita iki. Nanti ini. Aku terakhir ki. Apa? Wes terakhir. Tak kayak Urung lah terakhir lagi ya. Terakhir ketuane to. Ya, kowe terakhir ya aku tak kowe, Ya kene aku. Siap, Greg. Ya to, wi latihan tenan ki. Siap, Greg. Tak di pinggang. Ini mekrok ras. Mekrok. Kuda. Ongkong ini. kuda. Tangan di depan. Tarik nafas. Tarik gitu. Kayak dodo. Turun kayak weteng. Turun. Naik ini. Lepas. Tarik nafas. Tarik. Turun. Naik. Pas. Persiapan. Nafas. Yo, man. Lo. Lah kok ngetor iku to. Pada waktu turun. Kayak perut. Kayak perut ya. Wes. Ayo tarik nafas bareng. Tarik nafas. Tarik. Turun. Naik. Wah. Alah, banter ya ki ben we bar mentelek. Enggak belendi udah. Enggak sekotak-kotak loh. Tarik nafas. Tarik. Kagak sap. Turun. Naik. Wah. Siap. Sikap. Istirahat di depan. Istirahat di tempat. Sahadat. Loh. Melebu tim tekek. Kudu Islam.
Sahadat. Niki lho bukeng jalan ki lho. Sahadat. Barang ya. Gen sitok-sitok ya. Dipincet kok kowe sik. Dipincet sahadat. gas ra iso. Ada ra iso. Masalah. Islam ora. Lagi palu lu apa agak lulus to. Sahadat. Ra iso wis to. Kowe sik sahadat. Duh. Wis to kowe sik to. Bismillah. Oh iya iya iya. Gak iso kan. Ya. Ya bener. Sahadat. Cara iki. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Gak iso. Balen iki sik kudu iso. Lha iki gak luwes lan, gak luwes. Barangnya ya. Kita sitok-sitok. Yo tes tes. Sahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha Tahu jawab marahi. Warai sama iso. Apa iso? Asyhadu an la ilaha illallah. Arah lho. Memela dajal iku. Ya gak. Wange Gak lulus kok angel wis saiki to. Asyhadu an la ilaha illallah. Terus Muhammad Kleru. marahi kudu marahi. Marahi sik. Gak lulus. ilang wong Islam ben. Wis ta iratin dedel. Pita-pita, Mbak. Wes wes karek piye? Gak lulus. Ayo kowe ganti kowe. Terakhir. Tak kayak waktu 2 menit. Ya toh. Ning kono kan jenek lele, wis gugu kudu entuk. Sitok. Lho kan ora iso gak lulus. Gak lulus. Iki tukang gugu kabeh. Heeh lho. Tim itu kan gugu kabeh lho lho. Nah, wis gak gelem berarti wis nyerah kan. Heeh. Gugu ora enak iwake kok. Lho, lele sabak kan. Lele enek. Lele akeh. Banyu kok ngono kok. Iya, Bos. Wis nyerah. Kok ora gelem piye to kayak tantangan iki? Berat berarti ya. Terus ayo berat. Ya ya iwak Tes lho, Bin. Iya, Bos, tak balekno nang bos ini. Ah, ngono lho. Dites. saya kok. Piye, Gun? Jenggon. Berarti berat ya. Kowe berarti tidak bisa. Loh. Lah kuwi tantangan kuwi. Mane nang masuk kok gugu iwak. Banyu kok ngono kok. Nek gak Iki lho iso. Gun iki Gun. Berarti Nek gak mampu ndamo gak mampu, berarti gak Hmm. lulus. Ya mampu nek kok gugu iwak banyak. Lu tes ujianmu lho. Oh, militer ki ngawur ya. Berarti wis siap. Berarti Gak Gak lulus. Gak lulus. tutupan dhewe. Tutupan dhewe. Dadah tutup tanam. Wes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.